langsung OTW ke rumahnya Renaldi Tabung. Peteng kira tenan. Mae kon pucuk iki. Wis masuk. Lego munggah. Kita turun. Arep apa iki? Ya duduk ta. Trak wira trak. Kone bang. Kurangan jam. Kene merak pirang jam. Kok jadi kan ya? Arep. Kok iso teko wis. Arep apa mau? Apa iso teko kene? Ora wis dang. Ora iki trak yo teko merak yo. Yo ora iso foto-foto pikir setan. Mau arep apa? Mari sih, mari sih, ada apa? Jus duren ta? Kritik ya. Mama. Jus duren ge. Di lemah karena embung Embungnya ape? Halo. Ini karo aku. Ini. Enggak. Karo ayah apa kakak? Nanti ada apanya yo? Aku mau nanya dulu ada apanya. Ya ambil. Cuma rasanya duren. Rasanya apa? Kamu maunya apa? Rasanya durian iya, nanti rasanya kayak gimana? Lihat hantu apa gitu. Durian. Kamu apa? Ini jus durian katanya. Jus durian aja, sprit. Enggak mau. Ayah sini lo. Enggak. Sini sama ayah. Ora usah diombe dicelupno tanganmu ae. Kalau enggak ini dicelupin gitu aja ntar. Lho nek ora ngombe tenan kowe, kudu karo pocong iki kok. Lah iki kok. Sak ngombe kudu karo pocong kowe. Kowe kan endi? Wis sini. Sama ayah sini. Sini sama ayah. Nangis. Tenan kudu karo pocong kowe tenan iki. Padri pocong kowe. Biasanya pangkalannya neng kuburan Cina, wedi ae gitu kan kiri. Lho wis dadi, kene ngombe, jus durian. Jus durian. Ora ra gelem ngombe berarti pengen turu karo pocong. Turu karo pocong kene model ngono kae. Kene lho karo ayah kene. Tenan iki turu karo pocong kowe tenan karo ngombe tekan pocong. Ya rasanya apa dulu dibilangin lah. Kamu pengen minta apa? Yo rasane kan yo kaya sing mbok minta to ki. Kamu minta apa? Duren. Lha apa? Sprit. Lha apa? Arek balik. Apa? Kamu itu minta rasa apa? Iya, nanti rasa gimana? Ya kamu mau duren ya rasa duren. Rasa bayar. Piye to? Ya makanya kalau kamu biar percaya sini duduk sama saya. Ya gue lari rono malah ketemu. Wah. Karepe ora ono. Turu karo pocong wis. Wis. Karo pocong, karo pocong wis itu. Ora ono. Ora ngono mambung nglindur. Kudu dhewe. Ayo. Ikut tiket ya, Pak. Turunin di sini kamu. Karang ambulan lah coba. Nang. Iku lho. Mah aku kalau suruh rene mah. Mundur kene iki lho. Ndi? Iki sing abang.
Siapa mau? Mau. Ambulan yang kene kok. Ah dibayar piro pun mau aku. 100.000 mau. Kok? Nomor Mas. Sang Perintis. Eblek endi? Ragasa iki to. Biar dia super dangdut to, Bos. Sang Bundan nih, Bos. Ora ide ni. Apa? Mundurke RGS Barat. Yang nyata-nyata aja sayang. Di tabunge. Pepet sik truk kuwe. Enggak popos dulu, Bro. Kamerane sing jahat sitole wis iki tukang sodrek kuwi kamerane sing jahat. Wis bodol iki panas. Kamera kok panas. Oh. Di rumahnya tabung. Ambulane neng kene rek. Neng jero neng buri. Ambulan paten iki. Sing 00 piro iki? Pokoke ini buri lah. Pokoke ini buri. Rame ya, Mai. Kebak kabeh. Angel iki posone. Wah, daya tipu guys. Tipu-tipu guys. Fotone. Pateri wae. Kamu ada yang teko telung dino, enak cuma ini komplain. Sukabumi Semarang telung dino, enak cuma ini komplain. Komplain pecat. Juragan pecat. Misalnya muat kimoyo, tambahan, dasaran. Itu butuh teko. Sesok ini cek tangi turun yang ngomong. Kalau orangnya tak tue. Lain tak tue, cek kurang-kurang. Ini digeser-geser ya. Jadi budalnya misalnya muat kimoyo, sesok bengi lagi budal. Sementing itu kerja itu menghasilkan itu. Lah iki kae PP nani sok tembus 7.500. Nah, apalah. PP nani 7.500. Yo. Kok ngomah tambahan? Waktu lan ku mbok tambahan. Yo nggur kuwi mau waktune, Bang. Salah. Biasane telung dino dadi 4 dino 5 dino. Ya saiki aku gongalan kok mbok terakhir nanti jatake. Terak jatake urung teko Cilegon. Iya. Karepe yo nggo pit siji ning bungane Cilegon Timur. Walah, ongkos sing ger 500 teko telon. Sakit, gembar tol tok e selare melu sapa? Tak. Ora tak sak iki. Sana jati lu. Maal ke pending. Iya. Sampai. Lah usah nih, ngapa arep iki? Nah, ini ana apa? Ini apa? Ada mau bubar mau pisah ya Allah.